malah selfie. Go, bojomu go. Endi teko? Oh, alah kuwi. Oh, wis tinggi, Bang. Hei, gomik barandes. Iya. Yang di. Iya. Ayo. Lek. Weh, berkate engko. Ora juk utal-util. Ayo anake sapa ayo. Ayo, Pak sedoti kabeh. Des, Non. aku gumun Karo Pakku. karo sisi iki lho. Endi? Iki mesti ora ana tunggale iki. Tuwa. Iki tunggale iki lho, lep Ayo. klep. Iki tunggale ora seragapan. Nah, iki sedawa. Ayo, salam sik, Bos. Ayo salam sik, Lek. Oke. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apik. Alhamdulillah awak dhewe sowan nang Dilik Lab. Nang Ayo. Iya nang kene. Ayo. Malian. Sorry, Mas. Iya, alhamdulillah. Dungake Mas Aktine sehat selalu lancar Sehat gini. selalu. Iki acara pernikahan. Pernikahan dini. Sing nikah sapa, Des? Sing nikah Mas Kabul karo Mas Tukini. Tukine mbahmu Edoni. Sapa? Mas Wisnu. Mas Wisnu kalih Mbak Lina. Mbak Lina. Muga-muga dadi keluarga sakinah mawaddah Amin. warahmah. Amin. Awak dhewe ning kene ditonton sesepuhe dhewe. Amin. Ana Pakku. Heeh, Nang Pakku. kono. Wis. Heeh. Ku Pakku kon dikelitang. Ana Pago, ana Alfa. Apa? Hai Alfa. Alfamart. Ayo Alfamart. No smoking. Rasa ngomong Inggris. Ora iso sah bahasa Inggris. Iki dirungake. Yo. Bapak, niku silite kok kobol-kobol, Pak. Iki lho. Wajah buri kok silite kobol-kobol. Niku kuwe, Bapak. Pak Bapak. Dolanan itu. Nene mondolan. Main orang. Nah itu. Lep, kelep. Enggak. Mau ada sih metune njaluk obrus mau. Obrus, Iya. mlebune. Metu mlebune Wis mau lho. wong tuwake kadang cok wis bingung. Tak beneke. Ora Des. Saiki nek obrus. Heeh. Mas Sirul ki mah guyu Ayo ke. Ayo. Wis, ayo. Wis bener Pak, manuke Pak. Kok manuke. Apa? Jarike Pak. Wis nang ngene iki lho Pak. Kat mau ki. Nah, iki jenting sithik Pak. Iki yo gambare kok dracin ngono lho. Korban dracin. Iki koyone kelep ki CEO yang menyamar jadi. Ayo, takoni Lep. Gajal takoni. Iki kita iso basa apa kae, Rep? Nek sing iso basa Inggris piye? Ndi? Nek iki basa Korea. Korea. Model sing Afrika. Mau makan. Oh, Afrika. Oh, Afrika. Gajal, ayo. Mantu. Des. Hei. Ojo iki lara untune iki lho. Oh, yo ngerti Pak. Apa? Malah untune ngece aku merongos e. Ora kuwi ki Jopo Mantra kuwi. Gajal. Jajal serai mic. Cekli mek. Kosek dah. Kosek. Bawane kok mek. Wis, kowe omong-omongan, aku tak rungake saka ngarep. Yo. Ya. Uluk salam Mbah. Basa Korea. Des. Hei, basa Koreane uluk salam. Ayo. Ladies and gentlemen. Oh, and this is the time. Hey. Wes, saiki iki sing Korea, sing bahasa Inggris. Mbah, Rene bahasa Inggris. Sana. Oh, iso, Wes. Ladies and gentlemen. Here is my mirror. And you bro.
Wes si memen tuntum rongos. Double. Iya. Domen permen. When at modern. Terus orang ngerti lek. Bonjour pecirit. Hello, guys. Leben memang. Nowadays, Teman yang apa anak ngedes apa jeneng? Apa kire? Cempe. Keliru lah. Wow. Dempe. Apa? Apa sih? Jelaskan sih, Oga. Cempe ora jempe. Mana kok? Tak takon wong tua. Cempe bodol. Sememe. Teman-teman. And yes, ladies and gentlemen, the ball. Lihat, limang lampu, wet. Ya, aku nak ngomong orang tua emosi moh aku. Moh. at last night besides. Oke. We know last night. Oke. Oke. Kartu abang dulu. Kartu kuning. I lost this way. No, that's No man, nyempret. wait. Malah gunung pring kepiye to? Thank you very much. Thank you very much. At last night. Oh. Baris. At last you must. Hey. Wes. No. No and bluk. Between last size. Ya. Wes. Lewat JPC. Bangsa and ayo berkonsa and bahasa Inggris. Below last night and no last fight. Ayo berkonsa. Ayo berkonsa. Males yo. Yo. Ayo prakonco kaweru ana rukune Islam yaiku lima sahadat loro rukun kang siji bisa sira kelawan ngaji Keping pindure nglakoni salat keping telune bayar zakat Kabeh lepat poso ana ing wulan Ramadan haji kabeh limo haji lamun kuwasa ayo menari tambahnya jawi kalau agami nama Islami Agami Islam sudah yang terang asal jauh dari pengirangan. Lap Ki, Dewangi Wujud kita makom khalafatul lil hawadisi Qiyamuhu binafsihi wa taniyah Qadrat
lagune? Wes. Le nganu wes apa rebana? Engko neh ya. Wih, aja. Yo, lanjut ke. Lanjut apa wajibe? Adep-adepan. Ayo terus Dewani. Wajib ngiralangan nang wadon luru ilmu. Wajib ngiralangan nang wadon luru ilmu. Aja liren yen turun dosa bodohmu. Aja liren yen turun dosa bodohmu. Wajib mainalan wadon guru ilmu. Wajib mainalan wadon guru ilmu. Aja liren yen turun rusak bodohmu. Aja liren yen turun rusak bodohmu. Ana ulo. Ulo katok. Apa kuwi? Wulu apa kuwi? Ulat jedung. Des, kayak disawer ke lu? Ayo, wis mulai buka dasar, yo. Yo, didol Andes. Didol Andes. Yo, 5.000-an. Oh, lanjut. Yo. Apa Robiku? Robiku asli agawe warna. Gawe warna Robiku asli agawe warna. gawe warna kinar mong sunah. Kinar mong sunah tulungi paring sembahyang. Kinar mong sunah tulungi paring sembahyang. Tulungi paring sembahyang. Robiku asale agawe warna. Agawe warna Robiku asale agawe warna. Agawe warna sunah dinamo sunah tulungi paring sembahyang. Sunah tulungi paring sembahyang. Tulungi paring sembahyang. Iya. Anut. Lagu lek. Lagu yo. Rasa wis. Ayo. Biasa lagune. Kah mau awan wis kuwi. Uduk cah kerja. Apa? Cah kerja ae. Tak kerja. Iya. Ngosek to ya. Ayo jreng. Ono siji request. Des. Gulali. Gulali piye? Abuh. Lagune piye? Gulali elingo. Sira manungsa. Oh, tekan wis ya, bar iki nduk lagune Lek Rudi. Ya, ayo jreng ani gendang nyalak gentalak gentak gendut ngono. Tal dan
Alah Mas ini. Ayo jreng. Lek nawam. Jreng. Ayo. Aku ra ngemes. Alah kok iki kena celangap lho lek ruci. Jreng. Bebasan nunggu mongso. Aku lunga mongko ra
ya toh penak macet. Heeh. Wis kan wis ani. Wis. Riko urung nyak mangan geblek. Ganti nang Kuwi tuku nang ndi kuwi? tuku kon lek temi ngono lho. Oleh temi. Ki bayar urung mau. Sukinah jejere bakul sempol. Lek Darjan. Lek Rudi. Napa? Apa iki? Yuh mafailatun. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Mafailatun mafailatun mafai. Assalamun alaika ya minal anbiya ilaihi. Apa? Apa ki sik? Apa? Apa? Mafailatun. Ya Oh ya Irfani. Irfani. Yo ya Irfani yo. Ya Irfani runce kembang. Wangine mubiar gumilang. Ojo sira mengamingo. Miturut dawuhe pengiran. Ya hati roce kembang. Wangine mubiar gumilang. Ojo sira mengamingo. Miturut dawuhe pangeran. Monggo kita ingkang sekecok. Urip pira ning alam donya. Ora suwe ora kena semaya. Ya Irfani runce kembang. Wangine mubiar gumilang. Ojo sira mengamingo. Miturut dawuhe pengiran. Ya Hati roce kembang. Wangine mubiar gumilang. Ojo sira mengamingo. Miturut dawuhe pangeran. Monggo kita ingkang sekecok. Urip pira ning alam donya. Ora suwe ora kena semaya. Yo hadap depan gerak. Pramila monggo ora rawuh sedaya samiya muti ilmunipun kami al-Islam dumugi mati yang kesang wajib lambai
dawuhe zat kang maha suci tegese suci sunat kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam dumugi pati faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal batin lalati kula niki tiyang jamil Pramila monggo-monggo para rawuh sedaya samiya muji mugi ilmunipun agami panikane tolabul ilmi yang gesang wajib lambehi dawuhe zat kang maha suci tegese suci sunat kita Gusti Kanjeng Nabi al-Islam dumugi pati faridatun ala kulli muslimin wal muslimatin minal batin lalati kula niki tiyang jawi Anake wong santri tansah lunga ngaji tansah lunga ngaji ngikuti ilmu ning Gusti ana santri putra utama anake wong tani tansah ning pinggir kali aja wirawiri anake wong tani omahe ning pinggir kali wis wis bengi jam 12 punjul iki lho. Masak bapak ju. Iki gon sapa? Cakle. Dari siji. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayati dan amalkan Pancasila untuk negara. Hidup gotong royong, makmur sandang dan bangga, rumah sehat sentosa. Hayati dan hafalkan serat ketujuh dan indah. Didiklah putri berpribadi bangsa terampil dan sehat. Generasi jagalah lingkungan
Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera dengan PKK. Hayatilah dan amalkan